Iya, iya. Weh, endel lagi nih, Del. Aku tak sakit apa tanggalmu? Ya, ini ben kepenak sih. Kenan lho, ora rebutan lho. Yo. Endel lagi ngapain, Del? Ya ora kerabing ana sing kuning barang. Endel. Gua sing watak-watak ya udah. Ini ndelok kok kaya kanggonmu, Del. Kanggonmu kok ana ireng barangnya apa iki? Kurang ngakali juku Intel iki, Del. Intel ngakali ngono kuwi. Del, datang ayo. Ya. Kok bisa ndang sih, Kek? Oh, masa cangkir. Ayo dine kenori je aku iki. Wah, kepenak tani cakar ini dulu ngumpul. Nek kok sepi ya? Bedora kan di minggu-minggu rano menungso blas. Kowe ngopo nang kene, Bos? Ngopo, mau kaya aku gondel iki lho. Ini kegiatan golek ninjo. Wah, pom linjo iki payu didol. Del, ndrok. Payu ya mlinjo iki, didole dadi dhuwit, dimpen ya iso dadi panganan. Wah, ora sik aku. Awake lagi kesel tenan. Tak ngepenake awak sik turun-turun karo nglinting mbako. Ya bal tak neruske nganu golek ninjo gondel. Yuk, Del yuk. Ya yo, dhewe tinggal ya. Wah, do golek linjo iki hasilé kek sepira. Ambok penak udut karo lir-lir nang kene iki. Kowe iki ngopo edro ning kono kuwi? Pite lak ora apa-apa to iki. Lah man blimpang. Kowe iki piye ti? Omah nulungi pite ra nulungi wonge janis. Wong iki lara nek pite ra apa-apa kuwi iki. Anak ngarit ero cewek mah blimpang iki. Lah kowe adoh ning ngono kuwi kok, Drun? Ayo sing tak tulungi ya pite sithik wong sik pite ning dhuwur kok. Kowe nek ngono mau. Jan semprol tenan kok ti kowe iki. Nuwun yo, wis tak tulungi pite. Yo. Aku arep ning ngarit iki. Kok ngono nek arep ning dunia pengaritanmu. Aku ya bali. Ti. Kowe mau kaya nulungi wong tiba. Sapa ti? Oh, bal aku mau ki nulungi Sodron, nek gak tulungi malah pite kae mau. Kowe iki yo aneh kok ti wong sik tiba wong sik tak tulungi pite. Lah nek kok ikan Sodron iki jungkel tekaning sawah yo, mengko aku yo ning sawah. Mengko awakku gatel-gatel nek nulungi ning sawah. Wah iya. Ya wis ya, Bal. Aku tak jaga warung sik. Oh iya, hati-hati. Heeh. Wah, jarine gondel karo Andruk mau plinjo didol ana duwite. Mburu omah kae do apa? Tak opekan dhewe apa ya? Kena nggo ibu-ibu tuku mbako. Saiki rokok larang. Wah, iki plinjo mburu omah jebul yo wis tenan wae. Iki kepiye lek menit? Wah, kan, Bro. Tunjuknya ketenan kan, Bro. Oh, endel. Coba iki. Ayo, aku tak rondo liwat kene, liwat kono. Tak misal ya. Ya.
Wih, itu kendel injone. Kendel lagi. Lho kok rusak rusuk. Weh, Ndra. Nduri kono sing gopek. Aja dicukoki, Ndra. Aja dijukuki. Kuwi mlinjo tak opeki, Je. Wih, ana wonge ta jebule iki. Wih, Ndel, jebule ana wonge ta, Ndel. Ayo mlayu. Ayo lek ayo, Ndel. Kowe nanti, Ndra. Arep mlayu bal, malah kujengi. Lah kok malah mlayu, sik tak goleki mlinjo to. Wih, dhuwur ki sok kabel lah kok mamam doi ngopo kowe iki? Nanti, Ndra. Dan tani, Ndel. Kowe lho malah mlayu. Dan goblok tenan malah tak colke. Kena wae golek mlinjo gane jupoki. Lah kene iki tak opeki, Je, rekoso lehku menek iki mau. Wah, kalau tiba mau ngarit iki kurang mlaku, ndak mulih kepit mau iki. Kaya ling bas le gowo ya sak kuwate to, nek kupit kan tak pole, nek ini iki ya sak kuwate wae. Dijagon sing ngkas seperti ini. Wah, ngarit yo le mempeng kok le. Tuan wedhuse daduk kadol ya jolke sapi. Sapi oke ya didol. Jolke mobil. Mane harus jerapah padha-padha kewan mosok bar kewan balik mobil ora wangun. Jerapah lho jolke jerapah. Dian seketre ya jerapah iki. Weh, Ndra. Apa ndek? Iso durung ngarit kae. Ayo mlaku ngalor biak-biak. Lihat kono. Kerjane ngene. Iya, iya. Drun. Piye? Nek ngaritne wis kebak go mulih. Ayo ya Panas-panas iki lho. Ayo nang ayo. Sama, Bro. Wah. Wah, Ndra gondae ra cetha tenan kok. Ngerti kancane disalahi getak nyusun nang sawah to. Warit terus dolen. Ndi mo toh piro aritku mo? Jiane wis ra bener tenan kok tah loro iki. Warit rasa kebak wae dino iki sengsara tenan mau mangkat bos Covid. Nang kene nyungsep. Wak mulih makane wedhus wae. Baru mampir-mampir nang warung. Ngombe-ngombe es teh ayo seger. Selendang aku, Del. Ora nek mlayu kowe iki, Bang. Wah, Del. Sudene ala apa tok getak, mah nyungsep kae ngono. Ha kowe mau, Ndra. Aduh, bangane dhuwur itu tok gopek kok ya. Bisa tak jukoki. Ah, diuyak-uyak to kowe. Berarti aku kan gak selesai uang, Del. Wah, Del. wah. Ora apa-apa wis. Berarti pas iki. Mun lah donang kene to kowe ndel, Ndro. Tak dor mlayu ora? Wah, ora bol, aku mau koyo kesel aku. Yo, Del. Ayo, layane banter-banter. Kesel ra mlayu aku iki, Bos. Lah kene kok ora oke boleh, gopek mlinjo. Akeh meneh nek ora juga ya Ndro iki mau. Ha iki kowe dor adol mlinjo to? Tak takon, nek dor adol nang endi? Ngaru kono kae lho. Manu ngono lho, bol. Apa adol kowe? Oh, iki Mau tak dadene bit go golek mbako e. Lagi ini jual segera tekan piro ya, Ndra? Saiki, Del. Oh. Hari muda iki sekilo ki 10 on. Nah, aku iki kan ben ora apa lho, sing terus ono kowe. Iki ora ngerti ya lagi bisa nek adol mlinjo ki. Wah, ya lah mudah gak mau kaya. Oh, nek ra mergo kowe mau kan aku ya rung ndo mlinjo. Mlinjo. Kata nggo tuku kuliah kok ngono aku nek kira-kira ngono. Kamu tau tuku apa, Bol? Arep tak nggo tuku mbako. Ora kuat Litingan ali. iya. Yo. Yo. Ada minjo. Ya kene gambene. Yo minjo yo. Yo ngonku yo sik abang-abang kabeh lho ngonku. Ki ngono aku yo. Ya tak timbangi sik iki ana wedang karo maman dadi mak sithik. Oh, nggih. Oh, yo. Del, Del. Ah, wis rampungan omah, rampungan wedhus. Nang warung ngombe kopi ger iki.
dorong kene to, Dek? Randro. Ah, daun hijau. Nah, iki kesempatan balas dendam mau. Cah loro cekel karepan. Kowe iki ngopo, Drun? Teko-teko ngomel-ngomel arep balas dendam barang iki. Aku mono sawah do dijungkelke karo cah loro kuwi. Ayo, Bos, cekel bae. Wis kok kok kene. Lah iya ya, Drun. Andro moyo njuwoki mlinjulku ngopek ya. Randur. Ayo, udah nasi kowe. Wah, kuwi piye, Bro? Nyekel kamu ora iso iki? Jadol lincah tenan nek kamu Drun nek mlayu. Ayo to. Yo ben dilihat Bos, tak cekele. Yo. Ada apa ini gerangan? Weh, yo dhuwur iso kae ndak aku bal kae. Kayak lagi teko kayak semua. Apa tuh nih, sih? Terus cuy nih. Tuh. Pak ini hijau sekilo tekan kira ya, Bro? Saiki ndak. Oh, Baru mundak saiki 10 ki apa sak iki 10. ini. Balik ini, Jan. Sak 10 kilo no. Jan, Sorry kowe iki. Udah makan? Ini baru makan. Itu Laparan. yang belakang kok nggak makan itu? Kayak puasa ya. Puasa hari Minggu. Wah, sudah makan banyak. Puasa. Nikmat.